Wah, jan suwe ora ketemu ya, Dik. Najan awune ya isih adhiku. Ning wong saiki kowe agek naik daun. Dadi aku iki nek nyawangku ya kudu ndangak, Dik. Arep mbiyen kowe pira-pira ya manut. Saiki nek ora pira-pira saiki ora gelem. Naik daun napa? Nek niki sanes naik daun. Apa? Naik gunung, Mas. Oh iya, naik gunung karo naik daun kok ya. Tegese naik gunung pancen nggone ning ereng-ereng gunung Dik Lian. Le tembung naik daun, kuwi saiki mbiyen rega murah dadi larang kuwi jenenge naik daun. Oh, larang to? Kaya larang wong dinyang 500 ora kena kok. Ujarku wong karo adik. Ujare saka Kebumen tekan kene munggah gunung lho, Mas. Nek Kebumen kene iki nek mobil mewah kuwi 50.000 tuku bensin ora entek 50.000. Lah ujarku wong ya ming karo kamase ora sae tak ngitung. Pokoke ujarku tak kon pira-pira meneng bae ngono lho. Kula ya ora tak ngitung to. Kok ya rembugane pira-pira mangkat. Ha rembugane ke wulet banget kok lho. Wulet pripun? Ngarepe dirembug ketoke ya nggih Mas teng pundi Mas? Sherlock Mas. Aku seneng banget lho. Iya iki kok empuk temen dengaren. Tekan gone tekan kuwi dipethil saka mburi. Anggarane semanten Mas. Ya mudyar. Ning ya ora apa-apa ngaku ya menghargai kowe kok, Nduk. Pancen agek apa iki jenenge seniman kuwi nek agek naik daun kudu digunakake rak ngono. Somben ke 10 tahun meneh njaluk semono angel. Tak kudune jenengan melu seneng to. Melu seneng piye? Anggotane. Heeh. Dadine yo rada mundhak, engko lek jenengan yo melu mundhak to, Mas. Lho nek aku seneng mono nek dicepreti wong dicepreti ya ora kok. Upamane iki lho Mas tak ujuri 1 juta, aku melu seneng. Engko dicap nyapreti ora kok kan melu seneng. Ora ding aku krungu saka panitia laporane beda karo sing tak tampa kok. Laporane karo panitia? Heeh. Beda karo sing tak tampa. Jari piro jari? Jare 5 yuta. 5 yuta 5 dino ora bali kowe. 5 juta. Aku tampane 500. Ya aku bali kok nengklek bareng 5 juta. Sing nombok iki bandane sapa? Ngene lho, Duk. Saiki nun sewu lho, alame wis beda karo jaman biyen. Jaman mbahmu biyen ku urung menangi lho. Tahun 80, ya tahun 70, 80, 90. Swargi Mbah Sindu Jotaryono dalang kondang sak donya kuwi. Kuwi sasate saben bengi ora tau prei. Kejaba nek malam Jumat pancen nyiriki. Mula nek tontonan dagangan kuwi nek upama saben bengi didol murah iso. Ning nek wis arang-arang ngene iki ya apa ora prihatin coba agek ana sing gelem nanggap ae wis matur nuwun. Aja meneh kok kon ngarani larang, Nduk. Mantan ana sing gelem nguri-uri budaya Jawa wis kanugrahan. Mula nek ana sinden penyanyi, "Duh Mas, nggone kok angel temen, kok nggone kok gunung." Wong sing arep mene dhuwit ki nggone wong gunung. Sing ning kota dalan aspal ora gelem maringi dhuwit. Kula perjuangan lho Mas saking mriki wau langsung jarite tak apa jenenge? Biyak ngono. Iya tak cincingke. Saka nggon tegongan kae sing munggah ngono aku mlaku Mas. Wah, lah nek jarikmu dicincingke niate piyake do seneng banget ya, Nduk. Lho temenan lho, kula mudhun pokoke mlaku aku trimo mlaku wae Mas. Ana penyanyi cincingke jarik wong kene do weruh guwa, ana guwa jati jajar mlaku, bocah iki jajar mlaku. Ora mung piyake kene, sopirmu bareng melu seneng piye. Mongko supir iki adikku. Heeh, sowan ning Kali Gondang ya, Nduk. Piyae kene ramah tamah. Piyae ini guyub rukun, gotong royonge percaya aku lho, Nduk. Nggih. Sian. Kula teng ngisor wau pun langsung dipethuk. Sing medhokke Pak sinten nggih? Bapake niki wau. Oh, Pak Watino. Kula enten tulisan parkir pokoke kudu mandeg teng mriku. Heeh. Mandeg aku ngantek suwe ora umum. Lah ngopo? Nggih nunggu kok ya. Lah Oh. jare kok tak entuk munggah dhewe. Oh iya. Kowe tekan kene mau jam pira? Jam 7 apa jam pira? Jam pinten Pak wau, Pak? Jam 9:30 ya, Mas. Jam 10. Ya ora apa-apa nek bintang tamu pancen kudu tekane telat. Sandangane kudu beda, le munggah gare dhewe. Lah aku ora diparingi seragam kok ning jenengan. Alah seragam apa? Nek diparingi seragam iku malah murah mengko. Ya Nduk, di Sugoto Piyayi Kali Gondang kene utamane Pak Lurah lan perangkatipun, tokoh masyarakat sesepuh lan bini sepuh. Arep nyugata apa? Coba. Jatipun menika memetri Bumi utawa bersih desa.
Si bersih desa berarti tahunan nggih Mas, tiap Tahunan. tahun. Niki Berarti agenda jenengan tiap tahun teng mriki. Teng mriki ketoke nembe ping kali niki nggih Mas Ping Wati pinten? mo. Oh ping 3. 2 tahun sekali. Nggih. Ping 3 berarti lah ya wis 6 tahun toh Mas. Heeh. Mangke nek nanggapi jelaras Ki Sunarpa menika nek mpun ping gangsal mangke sik ping 6 gratis Pak. Sing arep tanggung jawab lambene sapa? Ya nek ora gratis ya diskon ngono lho. Lah kan lengganan ngono lho Mas. Ya ngono, aja muni gratis aku pratapan yang Ora gratis. ya diskon ngono diskon. Nggih, pokoke angger ping 5 mangke tak potong ngono wae. Setengah harga nih sing mangkat ning dalam diringi urgent. Iya. Nyates padha wae ora dipotong. Iya. Nggih. Monggo. Dereng wonten pamundutan menika nggih Mas. Ana pamundutan Heeh. ning mengko daturke kari iki laras Slendro nduk nganggo bawa nyong biyen cilik digendong kewer-kewer. Oh, Pelok sedikit ya, pelok terus iki sing kedua iki mengko. nggih. Pelok riyen menapa nggih? Monggo. Sing matuk ya nganggo bawa nduk, jumpu kelawan ingkang ginayuh. Nggih. Sing cocok kalih kahanan to? Heeh. Ning kanan desa lho, ora kanan uripmu. Ya Padake kanan uripmu. karepku sing penting lak cocok karo kahanan to. Kok kanan uripmu kowe ditinggal bojomu terus kowe engko bawa ya sing nelongso. Ora, aku coba bahas bojo nek ning kene. Kanan desa ngono lho. Kahanan desa iki napa? Ha memertri bumi sing digawe mligi among tani. Kanca tani. Nggih, monggo. Hilir hilir kang padha makarya Dasar suarane apik dibantu nganggo efek. Mula nek cara panganane mak krenyes-krenyes ngono iki lho. sound sistemnya nggih jenengan beto piyambak. Kudu iki kagungane Mas Dira. Oh, kagungane Mas Dira sound pundi? Son saking Brecong ya, kok Brecong. Saking Kaibon kok Brecong. Oh. Saking Oh, Kaibon. aduh, malah saka nggonku. Heeh. Saka Kebumen wae. Kowe mirip lho iki wong Mas Kaibon kae kok. Lah iya kan padha wae tanggane berarti kan saka adul ngono lho maksud saka kene. Tanggane ya dulure ya nduk. Nggih. Sing tanggane iki ming jarake. Nek duwite ora sedulure ora. Duwe ya tetep wong liya. Nek napa? Duwite tetep wong Lah kan liya. kula diajari jenengan. Aku sing ngajari piye? Jare nek sedulur karo duit kuwi Abot abot sedulur. duit. Wis Hah? abot sedulur. Oh, abot sedulur. Heeh. Terus? Nek abot sedulur ya kuwi ning di papan kok akeh wong ngampirke kok liwat kene kebanan diampili pit montore piye iki nek abot sedulur. Terus Ayo apik abot sedulur. yakin. Yakin. Jenengan ning kene ya seduluran. Demi Allah Rasulullah abot sedulur. Abot seduluran nggih Pak niki panitia ngenjang assalamualaikum mawon kali Mas Narpo. Maksude Ya kan seduluran to, Lah golek ya sedulur. terus Ya aja golek duit no Mas. ya nek ngono aku abot sedulur karo abot duit. Lah ya padha wae ku jenenge abot duit. Nek kowe abot apa, Nduk? Ya diparani tekan kene iki ya Mergo? marani apa Mas? Duit. Berkat. Ah iya, berkat karo duit ya. Lah iya Ah, kuwi. iya, iya. Pinter kowe cerdas. Dadi ora munafik opanane ya. Ora munafik ngono. Aku dandan rumangsane iki nganggo tepung to. Ah iya, nganggo wedak liquid ya. Hah? Liquid. Lah jenengan pirsa ora nek sidan kae wedake sak kotak ngono ki 50.000. Alah murah bojoku wedake tok piro? 750.000. Wedake bojoku kae lho. Masyaallah karang yo yo. Mula tekan sesuk-esuk